Halah padha wae, Dek. Kene iki regane ya larang. Loh, mriku ra nggen petani Lombok to, Bu? Iya sih. Neng yo regane kuwi yo padha wae karo neng kono. Paling kacek ayo mung sithik. Walah, kula kinten iku nek murah, tiwas kula jenggulaan mriku. Ora yo. Kok jenengan mboten ndang kondur to, Bu? Kosek. Aku ki dipetah neng kene kok, Dik, dipetah neng desa. Tur ya aku neng kene ki jek neng urusan penting. Nak jenengan mboten enten masalah napa-napa to kali Pak RT? Yo ora lah. Wong Pak RT saben rong dina pisane rene kok. Cah Bagus. Wah. Kok dolanan dhewean? Lho, dijak omong lah orang gagas toh. Sorry ya, Mbak. Kok dolanan dhewe iki Pak Ijo neng ndi? Lunga kalih Pak RT. Lah Mas Pandra? Ngerek Pak RT. Yalah, arep dodolan sego goreng e kok ya eneng wae pacobane. Pacobane apa meneh? Lah saiki lho, regane Lombok iki keri tenan lho, Pi. Iso nganti 50 ngantek tekan semidak lho. Lah gawe sego goreng apa ngentake Lombok sekilo to, Mi? Wah. Mulai muni seger iki. Wis ta. Wis dadi to, Dik. Sampeyan ngono kuwi jenenge ra ngajeni wong tuwa. Lek sampeyan jiko dhisik, padha karo nyisani ibu. Bu, sampun dados, Bu. Yo, sik. Wah, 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 wah. Kok keri mesuk-mesuk sing teko dhisik? Lungguh kono lho, Man. Ya aja ngono kuwi. Lah pripun to, Bu? Membelakangi kamera. Sorry, Bosku. Seprono seprene kok ra mudeng blocking blas. Wong lungguh kok ndadak ngono ta, Man? Jane pripun to panjenengan teng mriku mang cuwi teng mriku jare membelakangi kamera. Lungguh kono ya ora apa-apa, ne ya aja ndadak ngono kuwi ta, Man. Nah, ngono kan ya manis to. Ambil ra pedes blas, Dik. Ra pedes-pedes. Lombok larang. Nah, jus pedes iki. Suarane pedes, Dik. Selerane penikmat sego goreng iki lak oke-oke pedes to, Pi. Lah nek regane Lombok larang, lha ora malah marahi bingung. Wah, iya ya. Wis lengo larang. Lombok melu-melu larang. Terus piye ngene iki? Apa ngirim surat meneh ning Pak Presiden, Pi? Ngirim surat? Lah sing surat wingi wae rung dibalesi lho. Mosok ngirim meneh? Lah ya ora apa-apa to, Pi. Lah apa dadak ngenteni dibalesi? Tapi ya ngono kuwi. Nek dibalesi, awake dhewe lagi kirim surat meneh. Ah, lah nek nunggu dibalesi ora gane Lombok selak medun. Lho, malah beneran no. Ora ngirim surat meneh. Lah nek ora disurati regane Lombok ya ora medun-medun to, Pi. Kowe kok gak kalah to, Mi? Iki ora perkara menang karo kalah. Ning perkara memperjuangkan nasibe wong cilik. Nggih, Bu aktivis. Sing dijiko ket mawok gur nanase terus to, Mon. Kok peleme kuwi lho, Mas? Pelem yo ketut to, Dik. Ora dien pelem yo dondonge kuwi. Padha mawon Bu kecut. Pengen ra kecut. Nya. Iki pembersih tenggorokan kok. Kowe ra methuk kenes to, Mon? Mboten, Bu. Lah ngopo? Wis bosen. Cinta kok kaya obor belarak. Obor belarak iki napa to, Bu? Obor belarak kuwi ora awet, Mas. Ra konsisten. Obor belarak kuwi, belarake wis entek. Genine wis mati.
urusane wis rampung. Kuwi jenenge obor blarak. Oh. Nek kapok Lombok, Bu. Kapok Lombok. Kapok Lombok kuwi regane Lombok kuwi larang. Arep tuku kuwi ya kaya kapok-kapok kae, Mon. Siti iso ae lho, Bu, jenenge. Kapok Lombok kuwi tobat ning ora konsisten. Ilang pedese dibaleni mangan sambele meneh. Ah, kapok Lombok obor blarak. Lah, saiki istilah cinta sampe mati niku sing pripun to, Bu? Istilah ya sing mbok cekel kuwi lho, Mon. Wis kuwi ulunen. Tak jamin cinta sampe mati. Lah nulis surat padha wingi kuwi cetoke kurang menarik, Mi. Iya ya, Bi. Wingi ak dhewe ngirimi surat iki lak ngepasi hari Valentine to. Dadi keluh kesah ak dhewe tentang minyak gorengnya dadi ketok asik. Lah ya kuwi. Apa penake nulis surat iki dibarengke pas bakdo sisan. Ben sisan karo mawar batin kuwi. Wes ya kesuwen to, Pi. Lah nek ngono ya duwe ide. Pi. Apa Pandra wae ya sing kon nulis surat? Ora kacek no, padha wae no. Yo padha wae piye to, Pi? Karepku ngene lho. Sing nulis surat iki Vandra, sing ngirim Vandra, isine keluh kesah Vandra. Dudu keluh kesah awake dhewe. Mosok Vandra kok nulis surat yo ngene iki. Pak, mohon harga Lombok diturunkan. Awak cilik sak Vandra ya apa wis gagas rego Lombok. Yo ora ngono to, Pi. Vandra iki jeneng hat wae. Nulis dhewe sesuai apa sing dirasake. Dadi awake dhewe iki rasane melu-melu. Jane enek apa Thomas karo Kenes? Ora apa-apa. Ya ora mungkin nek ora enek apa-apa. Aku iki guru kang ngantu dene ya, Dik. Pokoke nek dek lagu kuliah to. Jane nek mau ngeterke karo metuk kerja ya rene hubungane karo kuliah to, Mas, Mas. Ning kita edek iki lagi ra gelem tak terke, Dik. Alah, padune sampean kuwi sing wegah. Surat apa to? Surat kanggo Pak Presiden, Le. Ini lak papi pun kirim surat toh. Lah wingi kan masalahe beda. Ngono lho. Wingi kan masalahe lengo larang. Lah sing saiki masalah Lombok genti le. Saiki Lombok regane larang toh, Ndra. Niki minyak goreng gitu sih larang lho, Mi. Lah apa dirangkap sisan wae. Dadi pe curhat karo Pak Presiden masalah harga minyak goreng karo harga Lombok. Kok kula toh, Mi? Kula mboten mudeng rego-rego ngoten niku lho. Ora kudu paham toh, Ndra. Sing penting iki wis curhat to. Kalimate terserah kowe. Wis dadi le. Ampun iki. Tega mi, arep nendi? Mi cek kene iki lho. Engko, Pak. Oh, iki surat sing arep mbok kirimke kanggo Pak Presiden. Nggih. Tulung dikoreksi nggih, Pak. Loh. Kok kepada Mas Gibran? Jare surat kanggo Pak Presiden. Dilanjut riyen, Pak, maose. Kepada yang terhormat Mas Wali Kota Solo, Mas Gibran Raka Buming Raka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati Mas Gibran, perkenalkan nama saya Pandrava Mekas, warga kampung Riwil, wilayah Solo Utara. Mas, perkenankan, saya curhat sama Mas Wali. Semoga Mas Wali tidak kaget. Karena saya ingin curhat masalah minyak goreng dan cabai yang saat ini langka dan harganya sangat mahal. Awalnya, saya hendak berkirim surat sama Pak Presiden. Tapi karena saya sadar bahwa saya adalah warga Solo, maka cukup saya bersurat pada Mas Wali saja dan berharap curhatan saya lewat tulisan ini
bisa disampaikan kepada Pak Presiden. Mas, Mami dan Papi saya adalah bakul gorengan yang sedang semangat-semangatnya berjualan. Tiba-tiba minyak goreng mahal dan langka. Akhirnya, Mami dan Papi memutuskan untuk tidak jualan gorengan. Kemudian, saat ini baru berencana jual nasi goreng. Tiba-tiba harga cabai juga ikut mahal. Saya kasihan sama orang tua saya, Mas. Demikian curhatan saya, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, pinter. Pripun, Pak, koreksi nih. Ora ono sing kudu dikoreksi, Le. Lanjut ke. Kulo njaluk tulung Mas Gibran lak mboten salah to, Pak. Ya ora. Kowe kan yo warga Solo to, Le. Nek njaluk tulung karo wali kota, yo lumrah. Jane kula nggih kepeksa, Pak, nulis surat niki. Mergane urusan Lombok, minyak goreng, niku lak mboten urusane cah cilik, Pak. Ning nek nyawang kahanane Papi kalih Mami, kula kudu nulis surat niki, Pak. Lagi semangat-semangate dodol gorengan, rego minyak goreng mundhak. Lagi meh dodol sego goreng, Lombok genti sing mundhak. Ndra, nadyan Kampung Riwil iki slogane aja sambat. Ning nek kahanan kaya ngene iki, ya wajib sambat. Ngoten sih, Pak. Mergo kahanane iki angel. Tur iki nyangkut perkara sing dasar. Dasare sampean wae sing angel. Gengsi. Yo to? Biyen pas tahu tempe regane larang. Warga Kampung Riwil kene padha sambat. Ning sambate para warga. Apa mergo kuwi gembeng? Ora. Nek ora kebangeten. Jane ya ora bakal sambat, Le. Mobil regane mundhak terserah. Apartemen mundhak monggo. Sandangan impor larang monggo. Ning nek kebutuhan pokok nganti larang. Awake dhewe wajib sambat. Muga Pak Presiden saged nampa sambate awake dhewe nggih, Pak. Mesti bakal nampa, Le. Mergo Pak Presiden kae rak bapake awake dhewe. Nek ngerti anak-anake lagi padha kesusahan. Nanti sambat mesti rapat.